Bapak Ibu, para kadang kinase, simbah-simbah lan adik-adik, para romo, suster, bruder, berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi ing liburan Natal utawi ing mangsa Natal menika kabungahan tansah mengku. Kula panjenengan sami anggenipun kelajengaken gesang ngabdi Gusti lan mujudaken katresnan dalem anggenipun bangun pasederekan. Dinten menika pasamuan suci mestaaken Santo Yohanes Rasul. Mila ingkang sepisan kula ngaturaken provisiat derek bingah dumateng Bapak Ibu simbah-simbah para kadang kinasih utawi ugi lingkungan wilayah stasi paroki ingkang ngayom ing Santo Yohanes. Selamat berpesta nama. Kula ugi ngayom ing Santo Yohanes Rasul. Mila nggih nyuwun dumateng Bapak Ibu para kadang kinasih supados lumantar santo pangayoman Santo Yohanes Rasul kula saged nulodo kautaman-kautamanipun anggenipun dados murid dalem Gusti. Pancen boten kathah cariyos bab Santo Yohanes Rasul. Yen Bapak Ibu kemutan wonten ing Injil, Santo Yohanes menika saderenge ditimbali Gusti gaweane mancing, jolo, golek iwak. Awit pakaryane menika nelayan. Lan saksampunipun derek Gusti, Santo Yohanes menika tasih terpengaruh kalian simbokipun. Mila sakwijining dinten Yohanes kalih Yakobus nyuwun ing ngarsa dalem Gusti supados yen Gusti dadi ratu kepingin ana ing sisih kiwa karo tengene dadi senopatine. Lan cariyosanesipun rikala Gusti sampun dipun pentang Santo Yohanes menika ingkang ngrencangi Ibu Maria wonten ing sak ngandhaping pamentangan dalem Gusti. Lan Gusti ingkang masrahaken Ibu Maria dumateng Santo Yohanes lan kosok wangsulipun. Lan rikala Gusti wungu Yohanes kalian Petrus balapan awit dikabari dening Santa Maria Magdalena yen jenazahe ora ono, terus balapan nilii. Lan Yohanes dumugi ing makam langkung rumiyin. Nah menika sebagian cariyos magayutan kalian Santo Yohanes Rasul. Lan ing Injil Santo Yohanes Rasul menika kasebat murid ingkang kinasih ing Gusti. Mugi-mugi kula ingkang ngayom ing Santo Yohanes ugi kinasih ing Gusti. Lan Santo Yohanes menika ingkang nyerat salah setunggal Injil, inggih menika Injil Yohanes. Lan yen Bapak Ibu menika niteni antawisipun Injil Markus, Matius, Lukas, lan Yohanes, Injil ingkang benten menika nggih Injil Yohanes. Yen Injil Markus, Matius, Lukas menika meh mirip. Pancen saperangan wonten sing khas masing-masing Injil. Ning cariyosipun utawi urut-urutanipun menika meh mirip. Nah mugi-mugi lumantar paseksenipun Santo Yohanes Rasul ingkang dipun serat wonten ing Injil utawi ugi wonten ing seratipun Santo Yohanes ugi nyerat paseksen imanipun awujud surat cacah 3.
1 Yohanes, 2 Yohanes, lan 3 Yohanes. Nah, mugi-mugi lumantar paseksen Santo Yohanes Rasul, iman kapitadosan kulo panjenengan sansaya leres lan mantep. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika, kapethik saking Injil Yohanes bab 20 ayat 1a kalajengaken ayat 20 ngantos dumugi 8. Suawi sami munjuk, Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karso ngandika dateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Ing dina ngaat, Maria Magdalena mlayu nemoni Simon Petrus lan murid liya sing kinasih ing Gusti. Banjur kondo, Gusti dipun pendhet saking pasarean. Kula mboten ngertos sakmenika wonten ing pundi. Petrus lan murid liya mau nuli budal menyang pasarean. Mangkate bareng, nanging murid sijine luwih rikat lakune lan tekane ing pasarean disi. Nanging bareng ngungak, weruh lawon wis tumata ora sida mlebu. Dene Simon Petrus tekane keri, nanging terus mlebu lan weruh lawone. Nanging usap riwe sing kanggo nutupi mustaka ora awor lawon, wis lempitan ana ing papan liya. Bakdo iku, murid sing tekani dhisik lagi mlebu bareng weruh terus ngandel. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil kangge mengeti pestanipun Rasul Yohanes kapethik saking Injil Yohanes bab 20. Cariyos menika konteksipun Gusti Yesus sampun sedo lan sampun disareke. Wancinipun dinten Minggu, menawi maos ing perikop saderengipun Santa Maria Magdalena menika nuweni pasarian ning kaget mergone makame Gusti Yesus wis binuka lan rikala nginjen jenazahipun Gusti ora ana. Kaget, bingung, terus melayu laporan marang Petrus. Nah, Yohanes utawi murid ingkang kinasih Gusti rikala mangertosi kadadosan menika lajeng pitados. Murid sing tekane disi lagi mlebu bareng weruh terus ngandel. Pangandel Santo Yohanes menika dados kekuatan anggenipun pitados ing wungu dalem Sang Kristus. Petrus lan mbok menawi murid sanesipun langkung-langkung Thomas nggih sing cetha rikala Gusti sampun ngatingali para murid, Thomas boten pitados. Menika dados pralambang bilih wungu dalem Sang Kristus menika boten gampil dipun tampi, boten gampil dipun percaya.
Para murid piyambak kemawon, para murid piyambak kemawon betahaken proses sing panjang. Nganti di weruhi Gusti bola bali. Nah, menapa Bapak Ibu nate diweruhi, diketok-ketoki, dihantui. Yen sampun nate menapa wonten ingkang ajrih diketok-ketoki, diketoki memedi, gendruwo, wewe utawa sedulur sing pun sedo. Nah menika nggih, percaya ora percaya. Angel yen dipercaya buktine apa? Ning nek ora dipercaya kok yo akeh sing ngalami. Perkawis kebangkitan utawi wungu dalem Gusti menika ugi dados perkawis sing panjang. Anggenipun mahami, anggenipun nampi. Ning murid kinasih inggih menika Yohanes rikala ningali lajeng pitados. Nah menika tentu kanugrahan kagem Santo Yohanes. Amarga yen awake dhewe kudu weruh dhisik anggone pitados, anggone lajeng beriman. Kula kinten lajeng boten wonten sing bakal percaya marang wungu dalem Gusti. Nek kudu weruh sik, nggih. Wah aku mubengi liwat jaratan kono kae diketoki gendruwo. Rikala diceritani iso-iso awake dhewe ra percaya mergone ora weruh. Lek percaya nek diweruhi. Nah. Nek kudu ngono kuwi dhisik. Awake dhewe ya rekoso, mengko nek diweruhi tenan malah wedi, malah kaget, iso sepot jantung, iso mlayu nubras-nubras sipat kuping. Menika nembe diketoki memedi. Ning Gusti Yesus paring janji, paring kasagahan bilih ing sak mangkih ing pungkasaning jaman Gusti bakal rawuh malih ngasto panguwasa lan kamulyan. Nah ing wektu menika awake dhewe bisa weruh Gusti. Kapan menika? Yen awake dhewe tinimbalan. Nah menika ugi dados paseksenipun Yohanes Rasul. Bapak Ibu saged maos wonten ing Injil Yohanes bab 11 ayat 1 ngantos dumugi 6. Rikala Gusti ing sakmangke sampun rampung nyawiske papan ana ing swarga, Gusti bakal bali metuk awake dhewe. Nah, sinten ing antawisipun Bapak Ibu para kadang kinasih sing sampun kepengin banget pinanggih Gusti utawi ningali Gusti, weruh Gusti. Nah, monggo. Mangkih Gusti bakal metuk awake dhewe. Menika ingkang sepisan. Ingkang kaping kalih lumantar pesta Santo Yohanes Rasul menika, kula panjenengan ugi kaparingan pitedah bilih katresnan menika dados roh utawi inti pawartosipun Santo Yohanes Rasul. Mila jumbuh kalian tema Natal, cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan, kula panjenengan sansaya kaparingan pitedah bilih anggenipun bangun iman kapitadosan. Menika nggih asemangat katresnan. Aku nresnani Gusti, aku nresnani sesami. Mila wonten ing salah setunggal cariyos rikala Yohanes Rasul menika badhe tilar donya, lajeng paring wasiat dumateng murid-muridipun. Anak-anakku,
kasihilah seorang akan yang lain. Nah menika warisan iman saking Santo Yohanes Rasul saderengipun tinimbalan sowan ing ngarsa dalem Gusti ing swarga. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.